Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi bid-dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Talafa waktu lifalan den sulayaake, waktu lifalan den sulayaake fi tafsiri qaulihi ta'ala, apa ing dalam tafsir dawuhe Allah Ta'ala. Rupane dawuh kullu syai'in halikun illa wajhah. Kullu syai'in utawi saben-saben suwiji halikun iku rusak, iku bakal rusak, illa wajhah kejaba zate Allah. Fa in kana mongko lamun ana makna kaunis syai'i, apa maknane anane suwiji-wiji, halikan iku rusak, kaunuhu mongko ana sinten Allah qabilan iku nrimo, lil halaki maring kerusakan fi dzatihi dalam dzate Allah. Ada perbedaan penafsiran di dalam ayat kullu syai'in halikun illa wajhah, bahwa setiap sesuatu itu semuanya nanti akan rusak kecuali satu, hanya zatnya Allah. Disitulah banyak ulama yang berbeda pendapat. Penjelasannya, ketika itu syai' tersebut, sesuatu tersebut itu maknanya mampu untuk rusak, maka berarti Allah seakan-akan nanti akan menerima kerusakan dan Allah akan menjadi rusak. Jadi yang rusak itu hanya syai' saja, bukan Allah. Lil halaki dza fi dzatihi, di anna kullama, karena sak temene saben-saben perkara ada kang liyani apa mahu ing Allah, mungkinul wujudi iku mungkin anane, qabilun tur nrimo lil adami maring ora ana. Karena apa? Selain Allah, apapun selain Allah itu mungkin untuk diadakan maupun ditiadakan. Sangat mungkin sekali. Berarti kalau mungkin ditiadakan maupun diadakan itu, barang tersebut atau syai' itu bisa menerima ataupun menolak yang namanya sifat perwujudan. Tapi semuanya kembali kepada qada dan qadarnya Allah. Fahadhi sab'atu mongko utawi ikilah pitu, mahmulatun iku den mangkoake ala hadal makna yang atas ikilah makna. Maka ada aras, kursi, lauh, kolam, jannah, nar, dan arwah, semuanya itu maknanya sama seperti kullu syai'in illa wajhah. Itu adanya roh, adanya kolam, aras, dan lain-lain itu mungkinul wujud, qabilun lil adam. Dia mungkin dan dia tidak mungkin untuk ada. Wa in kana lamun ana apa makna kaunihi, apa maknane
anane Allah halikan iku rusak kaunuhu mongko ana sinten Allah kharijan iku metu an kaunihi saking anane Allah muntafa'an ikutin alap manfaat apa bihi al atau apa bihi kelawan Allah bil imatati kelawan sifat imatah atau mati au tafriqil ajza'i utawa den pateni pira-pira bagian, hanya sebagian saja yang dibunuh atau tidak diaktifkan. Fahadihi mongko utawi iki mustasnatun iku mustasna den jabake minal halaki saking sifat kerusakan. Jika ini arti yang kedua, jika artinya kullu syai'in halikun itu adalah bahwa Allah menerima sifat rusak, maka seakan-akan nanti ya bukan seakan-akan hasilnya nanti Allah itu akan muntafa'an bil imata. Allah akan bisa dibuat manfaat, bisa diambil manfaat. Lah yang ini itu adalah pengecualian. Kalau Allah menerima berarti Allah memiliki sifat ketergantungan kepada lain. Waman utawi sapane wong saka iku lamun mamang sapa man fi syai'in ing dalem suwiji-wiji min hadhil asya saking ikilah pira-pira suwiji-wiji al-madhkura kang den tutur faqad kafara mongko kafir sapa man orang yang ragu-ragu terhadap penjelasan yang sudah lewat, maka orang tersebut itu bisa dihukumi kafir. Mas'alatun idza qila indal nalikane den ucapake laka maring sira wae batuk minulan hale kaya apa to minu iman sapa sira bil qadari kelawan qadar khairihi rupane qadare Allah, qadar bagusi Allah wa syar'ihi lan alane Allah, qadar alane Allah minallahi utawi kabeh mau minallahi saking Allah. Bagaimana jika kalian ditanya apa yang kau perbuat untuk iman kepada qada dan qadar Allah? Fal jawabu mongko utawi jawab antakola iku yen to ngucap sapa sira innallaha satemene Allah taala khalaqa iku ndadekake sinten Allah, nyiptakake sinten Allah ala khalaika ing pira-pira makhluk wa amara lan perintah sinten Allah fit taati kelawan taat wa nahalan nyegah sinten Allah lan larang sinten Allah anis sayyiati saking perkara-perkara elek wa khalaqa lan nyiptakake sinten Allah Allaha ing lauh. Maka jawablah sesungguhnya Allah itu menciptakan manusia, perintah kepada manusia untuk taat dan melarang manusia untuk berbuat kejelekan atau keburukan. Dan Allah pun juga khalaqal lauh, menciptakan lauh. Bahwa utawi lauh lauhun iku lauh min turrotin kang sangking intan atau inten beda akang putih tuluhu utawi dawane inten ma iku ma baina samai ma iku apa jenenge ma baina samai isma iku barang tempat intinya bena sama ikan tetap yang dalam antarane langit wal ardilan bumi wa arduhu utawi ambani langit ambani inten ma bainal masyriqi iku ing dalam antarane arah wetan wal maghrib lan arah kulon. Laut itu diciptakan dari intan yang warnanya putih, panjangnya itu antara langit dan bumi, lebarnya atau luasnya itu antara arah timur sampai arah barat. Wahafatahu utawi pinggiran lorone inten sebelah kanan kiri. Ad-durru iku mutiara atau inten betul.
wal yakut lan yakut di samping di pinggiran, di lapisan pinggirannya itu terdapat dur dan yakut. Wadaf tahu tawi lembaran lorone inten yakutu iku yakute inten amro akang abang waslu tawi asale inten fi hajari malaken iku tetep ing dalem panggonane malaikat. Inten itu adalah tempatnya malaikat aslinya. Bahwa utawi hajaru malak fil hawai itu tetap di dalam awang-awang, tempatnya ada di awang-awang atas. Kawas sama ikan tetap ing dalam sak dhuwure langit, di atas langit. Wa an Ibnu Abbas annahu sak temene Ibnu Abbas kala dawuh sinten Ibnu Abbas, inna fi sadrillahi sak temene iku tetep ing dalem ngarepe laut. La ilaha illallah, la ilaha ora ana jise tulisan la ilaha iku ana tulisan la ilaha illallah wahdahu gitu. Dinuhu utawi agamane lauh, al-Islamu iku Islam. Lauh pun juga memiliki agama. Wa Muhammadun utawi Muhammad abduhu iku kawulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah. Paman mengko utawi sapane wong amanah iku lamun iman sapa man billahi Allah azza wa jalla. Wa saddaqan benerake sapa man biwa'idihi kelawan janjine Allah. Wa taba'alan anut sapa man rasulahu ing utusane Allah. Nek ngono adkhala mongko mlebokake sinten Allah ing man al jannata ing swarga. Siapa yang mau mengikuti, siapa yang mau iman kepada Allah, mengikuti ajarannya Nabi, mengikuti ajaran utusannya Allah, maka orang tadi akan dimasukkan oleh Allah ke dalam surganya. Wal kolam lan kolam wa huwa utawi kolamun iku kolam atau pulpen nurin saking cahaya. Tuluhu utawi dawane nur kama itu kaya perkara baina sama ingkang tetep ing dalem antarane langit wal ardh lan bumi. Panjangnya itu dari langit sampai bumi. Wa Ibnu Abbasin lan saking Ibnu Abbas annahu qol awwalu ma utawi kawitane perkara khalaqa dadiake Allahu sinten Allah al qalama ing kolam. Kurang sedikit. Awwalu ma khalaqallahu al qalama. Awwalu ma utawi kawitane perkara khalaqa dadiake sinten Allah al qalama ing pulpen utawa kolam. Summa qala mongko keri dawuh sinten Allah lalu maring kolam ing dawuh uktub nulisa sira. Kolam atau pulpen itu diperintah oleh Allah untuk menulis sesuatu. Nah, kemudian ditanya lagi, kolam mongko ngucap apa kolam lagu maring Allah matur. Ma uktub. Duh Gusti, apa yang harus saya tuliskan? Ma ing apa uktub nulis apa ingsun? Aktub nulis apa ingsun? Apa yang harus saya tulis? Ya Allah. Kala mengko dawuh sinten Allah, makana wa ma huwa ma ing perkara kana kang ana apa ma wa malan perkara huwa kang utawi maka inon iku tetep ila yaumil kiamati maring dina kiamat min amalin bayani amal au ajalin utawa ajal au rizkin utawa rizki au syarrin utawa elek. Jawabnya Allah, tulislah apa yang ada, ketetapan apa yang ada di dalam dunia sampai hari kiamat, ajal, baik buruk, amal, rezeki dan lain-lain. Fajara mongko lumaku al-qalamu apa kolam. Setelah Gusti Allah itu dawuh begitu, maka kolam berjalan sendiri.
mimma saking perkara wa kang utawi maka inun iku tetep ila mil kiamat maring dina kiamat, berjalan menulis apa yang ada di dunia sampai hari kiamat. Si A nanti ini, si B ini, si C ini. Nah itulah ciptaan Allah. Qala dawuh Warawa lan riwayatake Mujahid sinten Mujahid al hadits ing hadis awwalu ma tawi kawitane perkara kala kondat diake Allah sinten Allah al qalama ing kolam. Pertama kali diciptakannya kolam itu faqala mongko dawuh sinten Allah uktub nuliso sira al miqdara ing perkara kang den pesten. Tulislah sesuatu yang telah ditetapkan oleh Allah, yang telah dipestenkan itu, yang telah sudah dikontok-kontarkan oleh Allah. Maka taba mengko nulis apa kolam ma ing perkara wa kang utawi ma kainun iku tetep ila yaumil kiamat maring dina kiamat. Ya innamalan maina mayat silan angin pastine lumaku apa ma finasi ing dalem menungso ala amrin ing atase perintah qad farago kang teman-teman rampung apa kolam minhu saking amr. Wadalika utawi mengkono keterangan buah ya dalikal muradi kang den karepake bi qaulihi rahimahullahu taala kelawan dawuhe Allah taala biqaulihi kelawan dawuhe musannif biqaulihi rahimahullahu ta'ala ya bener wa amara biqaulihi kelawan dawuhe Ibnu Abbas. Jadi setelah Allah memerintahkan kepada kolam itu, kolam sudah paham, kemudian kolam menulis. Setelah selesai sudah ala amrin qad faraga minhu, dan manusia yang menjalaninya. Wa amara lan perintah sinten Allahumma ing wong huma ing lauh kan kolam ayak tuba yen to nulis apa lauh lan kolam akmalal ibadi ing pira-pira amale kawula. Qala dawu ta'ala sinten Allah ta'ala inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar. Inna sak temene ndadekake ingsun. Inna sak temene ndadekake ingsun. Kula syai'in ing saben-saben suwiji khalaqna kang wis dadekake sapa ingsun hu ing syai' biqadar kelawan pesten kelawan qadar. Semua yang telah diciptakan oleh Allah itu sudah atas kehendak qadar, artinya tidak melewati atau tidak menghindar dari qadarnya Allah. Inna kulla syai'in minal asya inna ndadekake ingsun kulla syai'in saben-saben suwiji minal asya kang saking pira-pira suwiji al makhluqati kang den ciptakake sogiriha rupane cilike makhlukah wa kabiriha lan gedene makhlukah khalaqna ndadekake Allahu ing asya bikodarin kelawan kodar wan kodoin lan kondok wa hukmen lan hukum wa kiasan lan kias madhutin kang den pelanggeri wa kismatin kang den dadi mahdudatin. Insyaallah itu mahdudatin kang den batasi wa kuwatin lan kuwatin baligotin lan kuwah baligoh. Artinya itu memang semua itu dari Allah. Ada qadar, qadha, hukum, qiyas, semua itu memang tidak melewati batas, juga tidak kurang sama sekali. Bahwa nanti rezekinya si A di dunia itu sekian, enggak akan kurang, tidak akan lebih. Nah itu namanya hujjatul balighah atau quwwah balighah. Wa tadbirin lan perintahe Allah muhakkamen kang den kokohake fi wekten ing dalem wektu maklumen kang kinaweruhan wa makanan lan panggonan mahdudin kang den batasi maktubin kang den tulis apa dari mengkono
ilmu qadar bilauhi ing dalam lauh. Semua apa yang akan dialami oleh manusia selama di dunia mulai dia hidup sampai mati itu sudah dituliskan di lauh. Qabla wuqu'ihi ing dalam sadurunge tumibane dalik, bahkan sebelum itu terjadi sudah ada. Wa qala lan dawuh sinten Allah, wa kullu saghirin wa kabirin mustatoron, utawi saben-saben cilik lan gedhe den iku mustatoron den tulis. Ai wa kullu saghirin utawi saben-saben cilik wa kabirin lan gedhe minal khalqi saking ciptaan wa amalihim lan pira-pira penggaweane khalq, penggaweane manungsa utawa makhluk, wa ajalihim lan ajale makhluk maktubun iku den tulis fil lauhi ing dalam lauh al mahfudzi kang den reksa minasyayatin saking pira-pira setan, minasiyadati lan nambahi fihi ing dalam maktub wan nuksani lan ngurangi. Semua apa yang akan dikerjakan, ajalnya manusia, amalnya manusia, itu sudah ditulis di Lauhul Mahfuz, dan itu sangat dijaga agar tidak enggak dimasuki setan. Tidak ada yang kurang, juga tidak ada yang nambahi. Bahwa rezekinya si A sekian, jatah matanya si A sekian, tidak akan kurang, tidak akan lebih, dan tidak akan melewati batas. Warwalan riwayatake apa annahu sak temene, warwalan den riwayatake apa annahu sak temene nabi. Ola dawuh sinten Allah sinten Allah maqadirul khalaiqi ing pira-pira pastane makhluk. Kullaha yaskabehane maqadir qabla ay yakhluqa ing dalam sadurunge yen to nyiptakake sinten Allah as-samawati ing pira-pira langit wal ardi lan bumi bi khamsina alfi amin kelawan 50.000 tahun. Semua itu ditulis selama 50 tahun, 50.000 tahun lama. Wa qala lan dawuh sinten nabi la yu'minu abdun la yu'minu ora iman temenan abdun sapa kawula hatta yu'mina sehingga iman sapa abdun bi arba'atin kelawan papat yashhadu rupane maca syahadat sapa abad Allah ilaha ing sak temene kelakuan la ilaha kang ora ana jinise pangeran kang patut den sembah iku maujud illallah kejaba Allah. Wa anni lan sak temene ingsun Rasulullah iku utusane Allah, ba'atsa kang wis ngutus sinten Allah ing ingsun bil haqi kelawan hak wa yu'minu lan iman sapa abad bil ba'thi kelawan dina kang den tangekake bakal mauti ing dalem sause mati. Wa yu'minu lan iman sapa abad bil qadari kelawan qadar khairihi rupane apike qadar wa syarrihi lan eleke qadar. Manusia muslim abad atau hamba itu tidak akan dikatakan sebagai mukmin yang memang imannya itu bisa baik ketika tidak mau iman kepada 4 perkara: syahadat, terus iman kepada apa yang telah ditetapkan, iman kepada hari kiamat, qada dan qadar. Utawi taat mayutabu maiku perkara yutabu kang den ganjar apa bihima biqada ilahi kelawan kondoke Allah taala wa qadarolan nakdirake utawa nentokake sinten Allah se zaman sing suwe orang kuno yen wa iradatuhu utawi iradai Allah wa iradatihi lan iradai Allah wa amrihi lan perintah Allah wa ridhohi lan ridhone Allah wa ridhohu lan ridhone Allah wa mahabbatihi lan demen Allah wa taufiqihi lan taufiqi Allah wa takhliqihi lan dadekake sinten Allah
Kala dawuh ba'dukum sapa sebagiane malah ulama al qada utawi qada iradatuhu iku kersane Allah al azaliyah tukang bangsa azali al muta'alliqah tukang berhubungan bil asya'i kelawan pira-pira suwiji alama ing atase perkara ya kang utawi asya alaihi kuwi ing atase ma. Taat itu adalah sesuatu atau melakukan sesuatu yang bisa berdampak pahala. Orang-orang yang taat itu pun juga sudah diqadha-qadarkan oleh Allah di zaman azali. Iradahnya, amrnya, ridhonya itu sudah ada semua. Wal qadaru utawi qadar ijaduhu iku mujudakene Allah iyaha ing asya alama ing atase perkara yutabiku kang nacoki apa al ilma ing ilmu fal qanda mongko utawi qanda bimanzilatil asasi iku kelawan manggoni panggonane dasar wal qadaru utawi qadar bimanzilatil binai iku tetep ing dalem panggonan bangun. Kalau qada itu masih dasar, qadar itu menuju ke pembangunan. Wal qada'u utawi qada bimanzilati alatil kaili iku tetep ing dalem panggonan alate naker. Kalau qada itu alat untuk naker. Wal qadar utawi qadar bimanzilatil mikyal iku tetep ing dalem panggonan kang den taker. Kalau qadar maka yang ditaker. Al qada utawi qada bimanzilati ma iku kelawan iku tetep ing dalem panggonane ma'uidda den cawisake tanggunane perkara uida kang den cawisake apa mah dilapsin maring nganggo wal qadaru utawi qadar bimanzilatil labsi lawan kang den nggo malbusi insyaallah. Wal qada utawi qada bimanzilatil taswirin nuqashi iku tetep ing dalem panggonane gambare tukang ngukir as-surata ing gambaran fidinihi ing dalam antine nuqas wal qadaru utawi qadar bimanzilati rasmiha iku tetap ing dalam panggonane ngukir ing gambar. Kalau qada itu masih berupa bahan-bahannya, tapi kalau qadar itu sudah menjadi proses cetaknya. Intinya wal isyanu utawi isyan wa huwa hiya isyan ma iku perkara yu'aqibu kang den siksa sapa apa alaihima bi qada ilahi kelawan qadae Allah taala wa qadaruhu wa qadarihi lan qadari Allah wa iradati lan iradai Allah ay masyiatihi tegese kersane Allah fil azali ing dalam zaman azali. Orang yang durhaka itu orang-orang yang nantinya akan disiksa. Dan orang yang durhaka itu pun juga sudah diqadha-qadarkan oleh Allah. Likidamin krono sifat kidam krono dhisik. Wa takhlifihi lan wa takhlif wa takhliqihi insyaallah itu kok lan ciptaane Allah nyiptakake Allah wa khuzlanihi lan oleh ngasorakene Allah walai salan ora ana apa isan bi amrihi iku tetep kelawan perintahe Allah wala birida lan ora kelawan dari Allah. Allah itu enggak perintah untuk durhaka dan orang yang durhaka pun juga tidak diridhoi oleh Allah. Wala bimahabbatihi lan ora kelawan mahabbahi Allah, wala bitaufiqi lan ora kelawan taufiqi Allah pitulunge Allah. Wa alam lan ngerti sira anna madlulal amri ing sak temene kang den tuduhake perintah ghairu madlulil iradati iku ora nuduhake iradah yang menunjukkan perintah itu bukan berarti orang yang perintah itu setuju enggak. Orang misal orang melakukan maksiat
berarti Allah merintahkan kepada al untuk melakukan maksiat. Bukan begitu. Fakot mongko fakot yanfakku. Fakot yanfakku mongko terkadang dadi kapecat al amru apa perkara anil iradati saking iradah. Suatu perkara itu terkadang ya bisa berubah-ubah. Kama kaya keterangan ida kotala ing dalam nalikane mateni Ibnu Hakim sapa Ibnu Hakim rajulan ing wong lanang amdan kelawan jarak final hakim mongko sak temene hakim ya'muru iku perintah sapa hakim bi qatli ibnihi kelawan mateni anake hakim. Seperti halnya hakim memerintahkan laki-laki untuk membunuh. Seperti halnya hakim membunuh laki-laki dengan sengaja. Nah, hakim di situ hakikatnya itu adalah perintah untuk membunuh anaknya hakim. Bukan terus disengaja, bukan begitu. Walayakun lan ora ana muridan iku den karepake lan ora ana apa kotel muridan iku den karepake lagu marang hakim. Yang diharapkan itu bukan begitu. Wa makna ridha utawi maknane ridha seperti halnya manusia rezekinya sudah diatur oleh Allah, maka kerja enggak kerja ya sama saja, wong sing ngatur Gusti Allah. Enggak begitu maksudnya. Wa makna ridha utawi maknane ridha qabulu syai'i iku nrimo suwiji-wiji wal itsabatilan ganjar alaihi ngatasé syai' au tarkit ta'dibi utawa ninggal siksa alaihi ngatasé syai' fa wa amal mubahat lan anapun utawi pira-pira perkara kang mubah. Ridha itu adalah menerima sesuatu dan Allah memberikan pahalanya. Kalau meninggalkan ya berarti Allah gak ridha. Wa amal mubahati falaisat mongko iku ora ana apa mubahat bi amrihi iku kelawan perintah Allah taala hale maulur Allah. Fakul ma mongko utawi saben-saben perkara alima kang pirsa sinten Allah kang udaneni sinten Allah annahu ing sak temene ma yujadu iku den temu apa ma arada mongko ngersakake sinten Allah wujudahu ing anane ma sawaun iku padha uga amara utawi yen ta perintah sinten Allah bihi kelawan ma ulam yukmar utawa ora den perintah apa ma. Hal-hal yang mubah yang mungkin ada, yang mungkin tidak ada. Kok tiba-tiba ada, berarti Allah menginginkan atau Allah menghendaki adanya barang itu. Atau ketika tidak ada, berarti Allah tidak menginginkan atau tidak menghendaki perkara atau barang itu, meskipun diperintah ataupun tidak. Misal saya nanti jam 7 nanti tiba-tiba saya ada di padi, berarti Allah menginginkan aku ada di padi. Summa lam mongko kere-kere ngerti ya sira annal kafir yang sak temene kafir makmuran iku den perintah bil amali kelawan amal koma huwa kaya toh keterangan dua kang utawi makmuran iku den perintah bil imani kelawan iman. Wa hada inda Syafi'iyah. Orang kafir itu sebenarnya juga diperintah untuk beramal, sama halnya seperti manusia diperintah untuk beriman. Wa hadza utawi iki keterangan inda Syafi'iyyati iku inda Syafi'iyyatu iku mung Imam Syafi'i khilafan halin layanil Hanafi maring Hanafi haidul qala ing dalam sekirane dawuh sinten Hanafi qala dawuh innal kafira sak temene kafir layakuni ku ora ana sapa kafir makmuran iku den perintah bil amali kelawan amal. Kalau Imam Syafi'i pendapatnya orang kafir itu diperintah untuk beramal, seperti orang mukmin juga diperintah untuk iman. Hanafi enggak begitu, kafir itu tidak diperintah untuk beramal. Bal huwa balik utawi kafir makmuran iku diperintah bil iman kelawan iman. Enggak diperintah beramal tapi diperintah beriman. Bedanya di situ.
Wa daliluhu tawi dalile iki qauluhu ta'ala iku dawi Allah taala ya ayyuhan nasu taqu ya ayyuhan nasu para menungso itaku padha wedi sapa sira padha takwa sapa sira binaan kelawan bangun ala anna tafsira hadhil ayati yang atase sak temene tafsir ikilah ayat indah ing dalam munggu Hanafi ya ayyuhal mu'minuna ati'u iku ayat ya ayyuhal mu'minuna ati'u yang dimaksud dari ya ayyuhan nasu ittaqu itu adalah ya ayyuhal mu'minuna ati'u orang-orang yang mukmin taatlah kepada Allah wa ya ayyuhal kafiruna lan para rombolane wong kafir aminu padha imano sira kabeh wa ya ayyuhal munafiquna akhlisu padha ikhlaso kabeh fa innan nasa mangko sak temene menungso ala salah sati asnafin iku netepe ngatasé telu pira-pira bagian. Kalau mukmin taat, kalau kafir imanlah, kalau munafik ikhlaslah, murnikanlah. Mukminun rupane mukmin, mukhlisun lan mukhlis. Apa namanya? Ikhlas bi imanihi ing dalem imane mukhlis. Wa huwa utawi imanihi alladzi iku wong yukir kang ngikrori, kang ngakoni sapa alladzi bilisani kelawan lisan. Ayo sadikulan beneri sapa alladzi bil janani kelawan pira-pira ati. Wa ya'manu lan nglakoni sapa alladzi bil arkani kelawan pira-pira rukun wa kafirun jahidun fi kufrihi wa huwa alladzi lam yukir. Wal kafirun lan utawi kafir jahidun iku durhaka fi kufrihi ing dalem kafire kafir. Wa huwa utawi jahidun fi kufrihi alladzi iku wong lam yukir ikang ora ngikrori sapa kafir bilisane kelawan lisane kafir walam yu'min lan ora iman sapa kafir bi qalbihi dalam atine kafir. Mereka itu tidak mau untuk mengakui bahwa asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah itu adalah iman. Tidak percaya kalau Allah itu satu dan Rasulullah itu utusannya Allah. Wa munafiqun lan munafik mudahinun mertambuh. Mudahinan iku mertambuh atau den lumuri apa ya? Dikerubuti. Fi nifaqihi ing dalem nifake munafik wa huwa utawi mudahin fi nifaqi alladzi iku wong aqarra kang ngikrori utawa ngakoni sapa alladzi bilisane kelawan lisane alladzi walan yu'min man ora iman sapa alladzi bi qalbihi dalam atine alladzi wadahinun utawi dahin al mukminina iku satane wong mukmin. Orang yang munafik itu dia percaya, dia tahu, dia memang ikrar bahwa asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, tetapi dia tidak mau mengimani itu. Dia percaya kalau hari kiamat itu ada, tapi nggak mau iman kepada hari kiamat. Itu seperti orang munafik. Wa hum yusabuna ala taati wallahu a'lam bissawab.